Guging panuwun mekaten babar wigatosun sedya saking pemudan kula Bapa Danang Wahono satemahan dadosaken ayom-ayem tentrem jenjem kunjuk telengipun parasya Bapa Yeni Suprapto karana wedharing sabda pambagi harja yuwen ingkang sakalangkung tramaca sakalangkung pratitis linangkung rinun tembung memanis memanuhara kebak ing sagurawa lulus raharja mangya yuwana niskala matur sembah nuwun Rama. Menika katur kadang bisa sutresna baru yagung Bapak Badari monggo saking keluarga wonten ingkang pratitisaken kasuwun derek ngancani foto kalian putra mantenipun monggo mangke saking kaperna sesepuh bini sepuh dinangkung keluarga ingkang kaperna Pak Lik, Bulik, Pak De Bude sedaya kasuwun derek foto kalian putra manten minangka tandha katresnan sarta dokumen kagem putra pinanganten dinangkung kagem baru yagung Bapak Yeni Suprapto mbok pilih mekaten monggo Pak. Kadang-kadang juru foto kasuwun samapta inggati sawegahing diri keranten menika saking keluarga ageng Bapak Badari Ibu Inayati ingkang rawuh saking Nariban Progowati Mungkit Magelang arsa ngadani petik citra tawi foto-foto kalian putra temantenipun mbok bilih samangke sampun keparang parata waraden tumuli pinunggasan mawi Hastungkara Hastungkara samangke keparang pun dherekaken dhateng papunyan kula putripun Bapak Ustadz Rudi Salam monggo Pak De. Monggo pinurwakan saking sinten mbok bilih saking ngajeng rumiyin monggo pun dherekaken foto-foto kalian putra temantenipun minangka dokumen kagem keluarga agung Bapak Yeni Suprapto. Kairing kula sakonco kadang-kadang panipur saking Aurta Campursari Sinembuyung Rahma Audio pun dherekaken saking Lintang Multimedia Nyawijugi kalian pun kadang-kadang Selaras Decoration. Mbak Dewi sowan monggo Mbak Wi. Dipersilakan sekali lagi dari keluarga besar Bapak Bidadari Badari, Bapak Badari dari Nariban keluarga untuk menemani foto bareng kedua mempelai dipersilakan menyesuaikan dengan waktunya mungkin nanti setelah keluarga menemani foto kita akhiri dengan bacaan doa supaya mendapatkan berkah barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Ngaten Mbak Dewi monggo. Nah, dipajet sik to. Amin. Ya Allah. Ki mergo ora ngombe jamu kok, Mas. Iya, jamune apa? Napa mau, Mbak? Ngeruk. Pisu. Kalau kalingane mau ngeruk Iki nggo modal sok nek ketemu ya Jon. Aku kok pun maleh. Nembe ngombe jamu napa Dek Agung? Nek nggonku beda. Napa, Mas? Nek nggon Mbak Riri jamune Pisuruk. pisuruk nek nggonku liceng suwi. Iki kok tunggale. Mesti ana apa niki? Wis rasa dirembuk ndak rasi do nyanyi. Nggih, ngaturkan gungan tembang. Doa spesial buat kedua mempelai, Mas Yuli dan juga Mbak Fatna. Dikasih lagunya ada Katresnan Sejati. Oke, monggo. Ya sih. Ayo, Pak Penjal sayur libur dulu. Statusnya ngono. Ya ra situ. Aas, di sebelahmu ada siapa, As? Oke monggo konco-konco Aurta Campursari. Monggo salajengipun saking keluarga Bapak Badari kasuwun samya nyaket wonten ing sasana pinajang sakderepipun mangke pinungkasan Abi Hasungkara foto-foto keluarga keparang pun aturaken. Sasampunipun foto kasuwun ampun jengkarumiyin tetep wangsul dhateng sasana palenggahan. Keranten upacara dereng paripurna. Tasih wonten acara Hastungkara sesarengan.
sekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki bebu janati ning endi doh wong ayu kanta anti-anti Aurta campur sari didukung bareng ada Rahma audionya Mas Bos matur suwun ada Lintang Multimedia juga saya kasih buat keluarga besar Bapak Badari setelah foto dimohon untuk kembali lagi ke tempat duduknya. Mungkin setelah satu nomor tebang ini kita akhiri dengan bacaan doa. Oke. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki bebu janati ning endi doh wong ayu kang tak anti-anti Aurta Production saya kasih sikat lagi bos kuasai
persilakan semua keluarga yang dari Nariban yang belum sempat foto, mohon segera merapat. Setelah satu pertemuan ini kita akhiri bersama dengan bacaan doa atas sakura dari Matunika pada kesempatan siang hari ini. Sekase. Ada Rahma Production. Terima kasih. Esensi tresno senseri. Lintang-lintang ing tengahing bati. Ati kang andang asmara. Gusti kula paringa usada. Rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki bebu sanate neng endi yo wong ayu kang tak ati-ati. Sikat lagi bosku. Wasih. Uang bagus aja sirang ngerasa. Atur tirta lelaki asmara gawe sewu rasa nambahi atiku jiwa. Kang Mas tentremno atimu Tresno suci. Tresno suci manggiya rahayu. Sembah nuwun sagung berkatan Bapak Ibu yang satu pantas kinurmatan ngemudi tiki pancing yang sampun megut siang ugi binansi mancing ibadah sulan duhur kepareng daya-daya acara kepareng pinungkasan kanthi wosan khas Tunggoro. Khas Tunggoro kepareng badhipun dherekaken dhateng pepundhen kula kinasih panjenenganipun Bapak Ustadz Rudi Salam. Pramila monggo nuwun katur ingkang pinantu pakurmatan Bapak Rudi Salam kepareng kula dherekaken daya-daya manjing wonten ing sasana sabda. Lan mangke kula suwun foto-foto kasuwun kasih keklang rumiyin. Kang Mas, monggo katur Pak Ustadz kepareng kula dherekaken daya-daya manjing wonten ing sasana sabda. Kalodhangan samotahipun kasumanggahaken nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah Ta'ala fil kitabil karim Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadirin tamu teramin para alim para ulama dinangkung para sepuh bin sepuh ingkang suatu kula hormati. Dumateng sedaya pangambyong penganten ingkang suatu kula hormati ugi
Monggo sareng-sareng ngaturaken rasa syukur wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala katitik wonten punika wekdal menika panggenan panjenengan miwah kula tansah ginanjar wilujeng saking sadalem Allah Subhanahu wa taala boten manggih setunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Salawat salam kakunjuaken wonten sadalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah parinten kula miwah tenggo syafaatipun saha pitulunganipun wonten ing alam donya menika dumugi yaumil kiamah amin Allahumma amin. Sagung ati lenggah ingkang satuhu kula hormati kaula kasuwun nderekaken